Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok dige jamu apa kena? Priwe kencur jahe gitu kunci niku. Anu bakul jamu sing digendong lho. Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene bakule ya. Ya Kok balik koyo soto ya. ya ampun. Pokoke ya ngono kuwi. Bakul soto sing jadahi bakul botol. soto. Bakul soto. Bakul jamu sing jadahi botol kuwi lho. Bakul jamu Sing jadahi botol. lah botolnya sepiro bakul mbok adahi botol iki lho. Bakul jamu sing digendong lho. Setruk bakule asam urat paling. Ya, heeh. Bakul jamu sing ning jero botol. Ah, apa ya cukup botolnya sepiro. Terus kok. botolnya diocak-ocak. Lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal bingung ora kowe. Jelas nih. Oh gak ngene lah penak-penakan wis taruh bakul jamu gendongan berong. Urung. Aku ora tau roh. Bakul jamu gendongan? Urung roh. Sampeyan mun nate semer bakul jamu gendongan? Urung. Bakul jamu. Oh, dereng. Mas yoga-yoga mun nate ngertos bakul jamu gendong. Bapak-bapak, ibu-ibu saya mun nate ngertos bakul jamu gendongan. Dereng. Lah kok padha aku ya urung. Lah nyapa kok cerita.